Kelurahan Pulasaren ngegelar kirab seni lan budaya Haul Pangeran Pulasaren sing bakal diadai mulai 14 nyampe 15 Juni 2025. Ragam kegiatan saking rangkaian acara iki gen ngelibati masyarakat, khususnya masyarakat Kelurahan Pulasaren, saking bocah-bocah lan wong gede. Rangkaian acara yaiku pentas seni, muncung buyut Pangeran Pulasaren, talk show nyampe kirab budaya. Sementara itu, acara kirab budaya sing bakal diadai minggu awan sing dimulai saking Keraton Kacirebonan lan akhirnya ning kantor Kelurahan Pulasaren Kuwen dilepas langsung bari Wali Kota Cirebon Effendi Edo. Saking pelepasan Kuwen gen turut ditekai Sultan Kacirebonan Sanga, Pangeran Raja Abdul Ghani Natadiningrat. Kegiatan iki merupakan salah siji bagian saking rangkaian nyemaraki dina jadi teng 598 Cirebon saking 17 Juni engko sing tepate siji Muharram 1447 Hijriah. Kanggo tema sing diusung tahun iki yaiku Cirebon Mayungi lan Nyumponi. Berkah Hijratul RCTV Cirebon.